Sawetawis badhe kula bikak nggih ajaranipun. Mboten napa menawa monggo sinambi panjenengan dedapi dedarek ngan sampun sumadyo langsung mau ndak apa-apa. Heeh. Durung Mas iki tak buka riyen wis ora apa-apa. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya dahar mboten napa-napa to Bu. Ya karo jalam jawab salam sithik-sithik nek mboten napa-napa. Saged nggih? Saged nggih? Nggih, ketoke kok diabaikan aku Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Amma ba'd. Nugroho awit wilasaning Gusti ingkang hakarya loka mugi tansah tumedak kajiwa miwah kasarena ing jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula sumrambah keluarga waradyon sagung dumadi widodone skala nuwun kula nuwun kunjuk dumateng para pepundhen para pinisepuh aji sepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pupaya ning kautamen mliginipun para alim para kiai dalah para santri ingkang rinten lan dalu tansah sinanding kitab wahyuning ilahi ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur Bapak pangemban-pangembating praja satyaning nagari ingkang sumandhak wonten ing laladan Pondohan Gading Hadiningrat ingkang winantu ing suka ingkang winantu ing sagung pahormatan Gotrah Agung ingkang hamengkugati mewah Gotrah Agung kadang pisan ingkang winantu ing bagya mulya sagung para tamu kakung mewah putri ingkang sudarsana ngundi dawuh saking Bapa ingkang hamengkugati Kemarena kula minangka jejering panata adicara badhe hamratitisaken rantamaning tata adicara ing abadi lumampah gelaring upacara panggihipun sang temanten kekalih. Miturut gagrag ingkang lumampah muwarah saking kraton dalem Surakarta Hadiningrat. Ananging sadèrèngipun monggo kula sarangan sederekaken ngungkulaken jangga nungkulaken mustaka dumateng sahadap Gusti ingkang murbeng dumadi hanuninja Allah Subhanahu wa taala. Katitik rahayu sagung dumadi tansah kajiwa miwah kasarira awit kanthi kabagas kuwarasan kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal jurung pandonga kunjuk dumateng sang temanten kekalih saged ing mangke dados keluarga ingkang manggih ing katentreman rahayu sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Sholawat miwah salam mugi lumuntur dumateng junjungan kula lan panjenengan sedaya Nabiullah Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi kula lan panjenengan sumrambah sedaya putra wayah dipun dagu umatipun ingkang pantes nampi syafaat wonten yaumil kiamah amin Allahumma amin. Sagung para tamu kakung miwah putih ingkang sinudarsana duka ping adicara ing candhikipun mangke kula minangka jejering panata adicara katiti surya kaping 8 November 2020 bilih Bapak ingkang hamengkugati kanthi bombonging manah awit ingkang putra kinasih pikantuk wahyuning jodoh ingkang asih silih Nimas Ayu Ulfadwi Widya Ningsih awit sagung menika kula ingkang kapatah pinangka hambuka wiwaringin suka kepareng hambuka rantamaning tata adicara ingkang badhe lumampah ing ari kalodhangan enjang punika adicara ingkang sepisaning mangke jengkaring satmajuri sang temanten arasa manjing lumarap wonten ing sasana adi ya Pandhapi Agung Bale Winangun ingkang winastan panggihipun sang temanten kalajengaken adicara robongan ingkang minangka pangrakiting upacara kawiji saking Sanggarias Teguh Make Up ingkang mijil saking laladan Punden Reja Pule. Salajengipun tinapa ing adicara hanuninjih atur pasrah miwah atur panampi lumantar duta saliraning atur ingkang hanya lenani matur saking
Gotrah Agung Bapa Kastawi hanun injih kepareng jengkara saking sasana palenggahanipun hanun injih panjenenganipun kadang kinasih kula pepundhen kula hanun injih Bapak Ahmad Solihin. Salajengipun tumanggaping atur lumantar duta salinatur saking ibu ingkang hamangugati kepareng jengkar panjenenganipun Bapak Gacuk. Puputeng atur minangka paripurnaning pahargyan ing mangke kepareng panjenengan tetep pepek ing lenggah nderekaken gelar foto keluarga. Mekaten ugi kula minangka jejering panata adicara klenggana kathah kekirangan. Awit cubluk ing kula kiranging ing pawiyatan, cubluk ing babagan basa tuwin sastra. Mila tansah mawantu-wantu kepareng kula ing mangke kuwawa hang kelampahaken laksitaning adicara wit Purwamadya tuwin wasana satemah boten nerak saking paugeran ingkang sampun kinatepaken ing wusana hayu hayu rahayu Suradira Jaya ningrat lebur dining pangastuti nuwun nuwun kula nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka para tamu kakung mewah putri kawis tinggal lampahing prosesi pagi berisang temanten kekalih sampun kasamapta kesamudayanipun. Monggo sarengan hamirsani Srat Mojori sang temanten kekalih hangge lampahi adicara adat Widi Widono anu niki panggihipun risang temanten kekalih nuwun. Leng-lenging griya mangu mangu kawis tinggal Srat Mojori sang temanten kanthi gondo arum ingkang ngambar-ngambar ing madyaning sasana gati. Atur sasmita bilih Srat Mojori sang temanten putri Ulfadwi Widyaningsih kakanthi dening Bapa Kastawi miwah Ibu Simah sampun siaga hangkrantu rawuhipun sang Abagus Ribut Pranyana keparang mijil saking gedung busana kandhek swaraning pradonga enggal kababar ungeling gending ketawang mijil asri. Sembada wira utama mekaten kados pundi jejering Srat Mojori sang temanten kakung hanun injih datan sanes sang Abagus Ribut Pranyana kepareng mijil saking gedhong busana kakanthi dening Rama lan Ibu kinasih.
lonan genya lumaksana kanthi kebak ing pangati-ati ririh ruruh laduk memanuhara Sembada Wira Utama ateges minangka cagaking Bale Wisma ribut pranyana tansah badhe paring pengayom-pengayem kunjuk dumateng garwa lan putra wayah kang den pimpin Sirat Mojori sang temanten kakung katon agung Prabu Miwah Prabowo agung kang samya ginunggung maring bupaya ning kautamen sangsaya caket sangsaya cetha tur sangsaya hangalela Sirat Mojori sang temanten kakung saedenging sasana pahargyan putra kekalih samya hangasta wujudipun busana ingkang sarwa petaklir kadya pindha kuntul maneba sarapa laju tindakira lon-lonan hamrepekini Nindiyah kusumaning ayu ulfa dwi widyaning sih Sirat Mojori sang temanten kekalih samya kandhek ing lampah tepu ing pandulu catur netra linambaran raos asih sutresna Sirat Mojori sang temanten kekalih samya abenajeng kawis tingal ugi minangka sarana bebalangan gantal Mas Ribut hangasta wujudipun sedah mekaten ugi Mbak Ulfa ingkang winastan laksitaning adicara gondang kasih ya gondang tutur ing salajengipun kunjuk dumateng Mbah Sumadi kepareng handhapaken putra kekalih Mbah Sumadi tinimbalan ingkang minangka juru panggih ingkang sampun tinuding jurung pandonga kunjuk dumateng risang temanten kekalih mekaten ugi kembang mayang mohon dua pemuda kembang mayang nggih ayo Ri Fahri bentang ketularan le iya Sirat Mojori sang temanten kekalih samya jinawat astanira pratandha manunggaling cipta rasa miwah karsa pinastu jatuh kramani Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Matur gunging panuwun Mbah Sumadi. Dek Zamhar tutun. Ing sanjengipun Ibu Juru Sumbaga atur sasmita tinapaking adicara candhaipun. Putra kekalih mliginipun Mas Ayu Ulfa Dwi Widya Ningsih. Sarwi jengku ing suku Sirat Mojori sang temanten putri hamur wakaning gelaring upacara pidak tigan daya-daya sumembah dening Mas Ribut Pranyana mekaten ugi tanggap ing sasmita Mas Ribut Pranyana hangkel lolos ponang canenlu tinapak sakinggiling tigan ingkang sampun cinawis daya-daya pecah sak
narika. Mekaten kados pundi wewarah bilih Suratmaja sang temanten kekalih ing madyaning bebrayan enggal nuwuhaken putra wayah ingkang solih mewah solihah ingkang slaget nglajengaken sejarah kesaenaning tiyang asepuh pinaringan talining brayat ingkang solih mewah solihah. Daya Suratmaja sang temanten kekalih lumampah pradak sinang mekaten kados pundi Bapa Kastawi tanggap ing sasmita kanthi hangasta wujudipun sindur kasampiraken ing pamidanganipun putra kekalih mekaten Ibu Simah Tutpuri Handayani sarwi hangasta pamidanganipun putra kekalih sarwi hangasta pamidanganipun ingkang putra kanthi kebaing raos asih sutresna. Enggal daya-daya alon-alon genya lumampah alon-alon. Ayo le sliramu tak dhirekake ing samudayaning bebrayan agung ya le. Nanging sing padha ati-ati iki ngono wayahe rendeng dalane lunyu ya le. Ngono uga sliramu ribut. Yen lumampah ya alon-alon ya le. Apa meneh kabeh ku ya durung patek kulino. Mas ribut senyum sedikit mboten napa-napa Mas nggih. Tenang mboten usah tegang. Santai saja jenengan sudah sah. Sampun ijab kabul Mas Ribut, tenang saja. Semua yang hadir ndongakno panjenengan Mas Ribut. Tanggap ing sasmita kepareng Bapa Kastawi handingini lenggah. Mekaten ugi Mas Ribut kalian Mbak Ulfa lenggah wonten ing sisih kanan miwah sisih kiri. Ananging yo sing pangerten yo le Ribut yo aja mbok linggih temenanan le. Alian. Hati-hati yo le, hati-hati. Hati-hati temenanan. Nak wis bandang gaging ngadeg yo le. Pak Kastawi ketok kiyer-kiyer rasane le. Ndek bengi badhe untali pel asam aurat iku le. Alhamdulillah. Sarwi hametek pamidanganipun putra kekalih Bapa Kastawi kanthi pausan Bismillahirrahmanirrahim la haula wala quwata illa billah. Lenggah Mas Ribut dan juga Mbak Ulfa duduk bersamaan bareng. 1 2 3. Lenggah duduk bareng. Dipun lenggahake Bapak taneman adicara taneman. Nandur jero, nandur apik bakal tukuling apik. Muga-muga jero tancepmu yo ngger, adoh kuncaramu yo ngger, dhuwur pupusmu yo ngger. Kadang ingkang mangun kekadangan bebesanan samya jinawat asta. Dasar Pak Kastawi punika nggih grapyak semanak. Rangkul pamidangan kalian Ibu Simah samya jinawat asta kalian Ibu Marjinah. Jejering tiyang asepuh ingkang tansah paring tulodo dumateng putra kekalih anggenipun katemben mangun bale wis muanyar. Daya lampah tindakira Ibu Juru Sumbaga ingkang kawiji saking Sanggarias Teguh Make Up atur sasmita tinapa ing adicara tampa kaya awit la ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna adzabi lasyadid.
Muga-muga sing ditampa Mbak Ulfa Gunakaya saking Mas Ribut Pranyana iso ndadekamu anggonmu syukur maring Gusti ingkang murbeng dumadi ya Le. Ana sithik diubetno sithik, ana akeh disyukuri ya Le. Yen anggonmu awakmu pinter syukur, Allah paring tambah marang sliramu sak kloron ya Nger lan cah ayu. Jengkar kacu gembala dipun ndeli kanthi kenceng kaiket datan wonten ingkang kacicir ing asanes tanggap ing sasmita Bapa Kastawi miwah Ibu Simah. Hanampi punapa ingkang dados tiripanipun ingkang putra kekalih. Ibu kula titip dumateng panjenengan Ibu dipun tampi Bu. Dipun tampi ya Le, engko bapakmu ketoke matoak ngguri omah wis ketok tuwa-tuwa, engko tak tambahane ya Le. Sapa ngerti engko sing malung nganan engko didol ya Le, sing malung ngulon engko diwehno panatacarane sak rupane kabeh, priase kabeh didumisi plastik sak plastik ya Le. Tukang foto rantau aja arep-arep kowe. Ing salajengipun Ibu Juru Sumbaga atur sasmita tinapa ing adicara candhakipun. Hanun inggih putra kekalih sampun gegandengan asta renggang gula kumupyur pulut. Sinangsangan tinonce ugi Mas Ribut dulang tinulang kalian Mbak Ulfa. Kandhek swaraning pradangga kang munyuh hangrangin enggal kababar ungling gending Canduka Munya. Lir kadya pindha Canduka Munya ingkang sesautan ing madyaning Pabalumbang. Anjene Mas Ribut ya durung tau ndulang sapa-sapa, ya keton kagok ngono ya. Karo dipanting Mas garwane, alah ndang gage medun Mas udan-udan iki. Ya wis senajan ora ana lawe ya ora apa-apa Mas, aning dulang dilungan wis rasane kaya empal irisane sak boto-boto ya Mas. Ing salajengipun putra kekalih pinaringan toya wening ingkang mijil saking kendi Aqua. Aqua to lha nek ngene kok golek sumber pitong sumber keterak banjir. Punika mengku filosofi bahwa Bapak Ibu ing madyaning bebrayan lamun to ana prakawis ingkang sajak mboten mahanani Mbak Ulfa kalian Mas Ribut anggenipun ngrampungi sedaya permasalahan kanthi linambaran ati ingkang ayem tentrem dipun rembug sesarengan aja gampang mutungan ya Le mangun bale wis mau kuwi gesang mandiring pribadi kudu pecah nalare pecah kepribadiane hidup dewasa ya Le semua permasalahan dirembug bareng-bareng karo garwamu ya Nger. Iki sing pramusaji aja kok kabeh. Bakune ndelok nganten ya ndongakno ya Le. Ing salajengipun putra kekalih badhe jengkar saking madyaning palenggahanipun. Wus dumugeng wahyan ingkang Sri panganten harsa sowan Assalamualaikum Bapak Ibu. Waalaikumsalam Ger.
repepeh lir kadya pindha sato ingkang manggih krama pindha kapotangan budi ingkang boten saged kuwawa badhe nyaur mila senaosa kanthi rumangkang Mas Ribut kalian Mbak Ulfa mawantu-wantu pandonganipun ingkang rama miwah Ibu kinasih awit mujudaken bale wisma lir kadya pindha nyebrang kali gedhe ingkang ombak ing santer gawat kaliwat satemah boten kasempyok ing ilining banyu puji pangestune tiyang asepuh mugi kangge saged ajimat putra kekalih lelumban ing madyaning bebrayan agung jalaran Kanjeng Rasul nate dawuh ridallahu ridal waliden wa suhtullahu suhtul waliden ridone Allah ridone Gusti tumeka jalaran ridone wong tuwa loro bendune Gusti ngono uga jalaran bendune wong tuamu loro ya Le sepira gedene awakmu ing madyaning bebrayan sepira kuncarane awakmu ya ngger tangeh lamun menawa panjenengan sakloron wani marang wong tuwa loro mila aja pisan-pisan nglirwake dawuhe wong tuamu sing taat sing bekti yo Le yo ngger al jannatu tahta aqdamil ummahat senajan kanthi merangkak nyuwun pangestu nyecep samparanipun ingkang ibu kabeh ora bakal iso mbales budine wong tuamu loro ya ngger Siat Mojori sang temanten kekalih pinaringan doa pangestu saking Ibu Simah miwah Bapak Kastawi lajeng putra kekalih nampi idi pangestu saking Ibu Marjinah nggih putraku cah bagus lan wong ayu kaya sumedhot rasane atine ibu yo ngger kembeng netraku ngger Gusti paring berkah yo ngger Gusti paring winih yo ngger marang sliramu sakloron Rama lan Ibu ora bisa paring apa-apa kanggo sliramu putraku cah bagus lan wong ayu isaku mung guru ndongakno kanggo sliramu yo ngger muga-muga Gusti kang murbeng dumadi tansah ngluberaken nugrahaning marang sliramu yo ngger sing ati-ati yo ngger sing padha sabar adoh ana tukar padu ngger putraku cah bagus lan wong ayu wis ngger wis Bapak lan Ibu ora bisa paring apa-apa kanggo sliramu saiki wujudipun donga pangestu tampanono yo ngger kanggo sliramu ajimating sliramu lelumban ing madyaning bebrayan agung yo ngger kandheng swaraning pradonga Siat Mojori sang temanten kekalih sampun piraningan idi pangestu saking Rama lan Ibu kanthi ungeling tembung ilir-ilir atur sasmita pilih putra kekalih sampun pinaringan doa saking Rama miwah Ibu kinasih
sumilir. Sudah. Bapak Kastawi dan juga Ibu Simah berdiri di sebelah kanan dan kiri, kedua mempelai dan juga Ibu Mardinya dan juga Bapak yang mewakili kakak dari Mas Ribut berdiri juga. Astanipun samya ngapuranca, jempol tangan, mboten usah jempol kaki Bapak Ibu nggih. Larani ngotak sandal barang kesuwen. Pun. Daeng pinggir Srumatana mengko sore Surat Mojori sang temanten kekalih sampun paripurna anggenipun ngrungluti budaya adiluhung sagung para tamu kakung miwah putri sagung para tamu kakung miwah putri ingkang sinudarsana awit janjanipun punika sedaya njumbuhaken panyuwunanipun putra kekalih bilih ing mangke njumbuhaken foto keluarga enggal ngagem busana ingkang angka kalih hanuninjih ingkang awarni nabi mila kangge nyuglek ing wekdal sawetawis panjenenganipun para pandhiga agama ingkang minangka talang aturipun basa saking keluarga Bapak Kastawi dan juga keluarga Ibu Marjinah sampun siyaga nglampahi karya ewon dene ing mangke panjenengan nengga rampungipun putra kekalih santun busana nggih keladuk dangu mila punapa malih kala wau bekerja sama kalian Bapak Solikin piyambakipun
badhe ngasta wonten ing madrasah ngelak nggih padha ketemu nggih kangge nggih ing salajengipun monggo kula panjenengan dherekaken babaripun wusing sedya rawuhipun kadang besan ingkang mijil saking laladan dukuh gading pondohan lumantar duta saliraning atur saking temanten putri hanuninjih keluarga agung Bapak Kastawi miwah Ibu Simah ingkang minangka sampun dinuta keparing jengkar saking sasana palenggahanipun panjenenganipun Romo Ahmad Solihin tinimbalan panjenenganipun suwawi kula dherekaken sumangga kok bar foto ya ben linggih neh nggih ya geser kedhik pun pun monggo pinarak lenggah mawon mesake harimau asam aurat mau lho pun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh iki kok sepi ngene apa ya kanyeben apa piye ana wong salam kok dicuekin Pak Bu Pak Bu tak banter neneh Pak Bu iya re jono nyawane Kang MC alhamdulillah kula tak salam ke wangsuli ya Bu ya potongane dicuekin ndekmu hari pas dahar sakniki pun mboten dahar Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngene dak rodok pantes ngono lho kok kaya wong takziah Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi ahallan nikah wa harrama an-nisfah wa allafa bainal ajsadi wal arwah assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidil falah wa ala alihi wa ashabihi ulil fadli wassalah amma ba'd hadratil kurama para alim para kiai ingkang lebda ing pamawas saha pana ing budi prasasat kedunging kautaman ingkang rinten dalu tansah sumanding dhateng kitab suci pramila pantes menawi kita pundi-pundi lan ginabekten para sepuh aji sepuh minggahipun para pangembating praja satriyaning nagari ingkang tansah dados pandam-pandam pangayomanipun kawula dasih ingkang sinubeng ing pakurmatan sedaya para lenggah kakung Sumawana putri kalangkung ingkang amengku gati nulinjih keluarga ageng Ibu Marjinah ngawali atur monggo sareng-sareng kita tansah muji syukur dhateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala nulinjih zat ingkang akarya jagat ingkang sampun paring pinten-pinten nikmat ingkang tumanduk dhateng kita sami kacehna wonten ing ari siang punika kita sedaya kaganjar bagas waras sehingga saged makempal ing punika majelis pawiwahan walimatul arus kanthi eca miwah sekeca selawat miwah salam kanthi atur Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad mugi tansah kunjuk katuranten junjungan Nabiullah Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang rinten dalu tansah kita antu-antu menggah syafaatipun kalangkung syafaatul uzma benjang dinten kiamat mugi-mugi anggen kita ngrasuk agami Islam anggen kita tresno dateng Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam saha nderek sunnah-sunnahipun kita kagolong tiyang ingkang pikantuk syafaat minad dunya hattal akhirah amin ya rabbal alamin para lenggah kakung Sumawana putri ingkang kinabekten bilih kawula kapiji matur minangka talanging atur tinatah saha tinanggenah kalayan kadang kula Kastawi ndalah Ibu Simah kapure hamasrahaken
putra putri atmojonipun, putra putri kekudanganipun ingkang asma Ulfa. Ulfa sapa mau? Dwi Widyaningsih. Wis tak apalno kok ngisor jelali. Perkara roh rayem lho. MC kok ndugale kaya ngono iki lho. Alhamdulillah niku kiyambake niku ya Ansor, mantan Lasisnu bareng cah iku. Mulane ya rada-rada lincah ngono iku. Ning kalah tua kalih kula. Kula ini termasuk katib. Alhamdulillah. Sedaya sami makempal lah tujuane tumraping gati wigatining atur inggih kawula kajibah kapasrah masrahaken putra putrinipun dateng Mas Ribut Pranyono. Mas Ribut Pranyono niki istimewa Pak. Biasane kula niku nek pasrah niku rak wong lanang dipasrahno wong tuane wong wedok. Lah niki istimewa. Gandeng niki sing tak pasrahno wong wedok nganten wedok kula nggih pasrahe kalih Mas Pranyono. Niki wong sayange Mas Pranyono wis nang jero. Aku laku pasrah ya ben seksene kene nggih ha. Nah, niki kula dulur kula Kastawi ndek anak wedok sing biyen dirumat kawit cilik ngasek gedhe saiki diwehno Mas Pranyono. Aku kudu nangis, Bu. Aku eling anakku sing kuliah aku. Ya Allah, ya Allah. Bot-bote wong ngrumati anak wedok. Lho nek wis tuwa, wayahe ngabdi karo wong tuwa loro, diwekno Mas Pranyono. Ora patek ngrumati ora apa ujug-ujug nampa gedhe. Pramila Kang Kastawi lumantar kula ingkang angka setunggal. Sakniki anak wedokku ya Ulfa niki wis wae Pranyono. Mila ape mbok wae mangan ping pindho sedina, ping telu sedina, mbah kono mangsa borong. Ape mbok gekno omah, ape mbok jak ngaup ning ndi? Bapak wis ora tanggung jawab. Kabeh wis urusane sampean anak Mas Pranyono. Kowe wis dadi anakku lanang sing nanggung jejering putra putriku. Nanging titeni Mas Pranyono. Iki aku ya wong tuwa rada ngancam sithik, Pak. Tak kira sampean padha wae. Kira-kira lho, Pak. Anake wedok sampean sing wis dipek wong. Terus omben nek neraka sing sampean tuntut dhisik sapa? Lah do meneng saiki. Soale ora tau ngene iki. Menawa yo lagi iki. Nah, sing dituntut pisanan bocah cilik di sekolahno sakniki wis gedhe diwingko di napa wengku priya. Dipasrahno sakniki wis gak dadi tanggungane Kang Kastawi ning dadi tanggungane Mas Pranyono. Mula donya akhirat Bapak titip karo putra kekudangan bapak iki muga-muga sok ben iso mlebu swarga sampai mlebu neraka sing tak tuntut dhisik Mas Pranyono. Kuwi tenan iki rada angker sithik iki. Lho ora ngoten ta nggih? Soale napa? Kewajibane wong tuwa selaku minterno anak wis dididik. Sakniki kudune wis diwengku garwa. Nggih mangsa budhawa anggenipun ngrumat. Lah kula pesen kali anak kula wedok padha mawon. Ulfa iki nek melek dadi bejo mulya donya akhirat taatono Mas Pranyono. Senajan jare mau asmane Ribut ning wonge kaleme ra karu-karuan. Lah iki muga-muga nggih iso nggawa sing genah sampai akhirat. Mulane taatono bojo lanangmu. Taatono bojo lanangmu menggah apa sing didhawuhna. Wong wedok niku tugase mok sicok taat entok. Sampai kowe khianat karo bojomu, aku ya padha wae dadi wong tuamu ora bakal rindo donya akhirat. Ora ngono Abu nggih. Sampan potongane kok koyo do nganu lho Bu. Piye ngono lho. Biasane kan do guyang-guyu. Iki kok rada angker ngono ya. Soalnya ana neraka barang apa marai tekan akhirat barang. Lho, ya Allah, bokune ngoten. Pramila ingkang kawula suwun sepisan malih minangkani jejering tiang sepuh kalian anak Mas nggih kalian anak kula wedok sing anak Mas mumpun kula bejani pun kula weling saiki wis dadi bojomu mbah kowe lek mau ngatur ning anakku wedok ya tak kon pesen taat karo sing lanang.
aja sampai wong wedok cidra lan khianat karo sing lanang. Ingkang sakterasipun wong ngancin jejudu, wong ngancin bebrayan omah-omah niku wis mesti wae ana mudhun, ana munggah. Pramila ing mangke anakku lanang loro, lanang lan wedok niki nek pun bale wisma nggih kula pesen. Pesene dadekno napa sing wis mbok lakoni ning panggung mau. Siji sangune banyu wening. Jare mau len njukuk ka sumber pitu ning pitune kebanjiran. Dadi mok sitok sumber aqua. Sing penting toya wening, artine ya dipikir sing genah. Sing bagus mrih bisa nyipta keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Sepisan meneh aku pesen karo anakku wedok, pramana aja mbok ajari nyengit karo keluargane. Lho niki wong tuwa temenan niki kandhani kok. Soale niku nuwun sewu para rawuh, biasane sing lanang asale loman. Bareng dhe bojo nyuwengi ora karu-karuan. Ana ta ora? Pun beres mawon, ana ta mboten? Kathah ning wonge ora teko. Yakin aja ngene iku ora teko. Aja mbok karekno Kang Solikin, Kang Darmaji. Lho, pengalaman dan itu suatu kenyataan. Biasane sing lanang asale loman bareng wis duwe bojo wedok, gara-gara sing wedok bareng dengar disetir. Iki sing kudungan rasa tersinggung. Aku ngandani anakku takon loman karo bojone, karo martuane, karo wong tuane kabeh. Lah kosok wangsulipun Mas Pranyono. Wong sakniki jenengan pun kagungan tiang sepah kekalih inggih ingkang kawula suwun dadosa jenengan hormat dateng tiang kekalih, tiang sepuh kekalih nggih diakoni wong tuane dhewe. Niku pesene wong tua wedok. Ingkang sakterasipun mbok bilih anggen kula sowan sak rombongan wong anjen Jogja, hari jujuk saja. Kula niki ya rada bingung. Kok sekolahan dibel Bu Simah, aku ndang cepet apa? Aku jam mulang Bu, jam 8. Halah wong acarane jam 9 kok Mbak kula ngoten. Ha nggih jam 9 jenengan gendang rene, aku bendang ngayem. Lho dapure ngene kok ngayemno kula ngoten. La ilaha illallah. Aku rene temenan durung jam 9 wis tekan kene. Lho kon ngenteni ngene iki aku dak ninggal bocah ya. Ninggal bocah mulane aku yang njaluk donga bocah-bocah sing tak tinggal mau ya muga-muga diweki foto karo Gusti Allah. Lho amin Allahumma. Amin Allahumma. Nah, sak terasipun gandeng Jogja anjen ya kono karo kene niku ya nuwun sewu Bu Marjina iku ya rodok-rodok keblaso barang ana ya sing apa jenenge kodanan barang ana sing jedindil barang. Iki ya njaluk ngapura. Ngoten nggih, mbok pilih anggen kita sak rombongan sowan dateng anjen RT ya, kabeh bantah kok ora patek gathuk iki ne petangane. Saking wisma, saking dalemipun piyambak dugi mriki wonten Subasita ingkang kirang kresepaken manah panjenengan kula minangkani talanging atur saking pangombyong pinganten putri nyuwun agunging samudra pangaksama ingkang sak kathah-kathahipun. Nggih kosok wangsulipun wong kula sak rombongan kok kene ya wis diweki suguhan ana sego ana bakso ana hitung dhewe ya. Nggih sedaya niku kula minangkani keluarga Bapak Kastawi mboten saged atur punapa-punapa nggih namung saged ndedonga kanthi atur doa jazakumullah ahsanal jazakumullah khairan katsira amin ya rabbal alamin. Lan ugi sak bibaripun pawiwahan ing punika wekdal mbok menawi sampun paripurna sedaya pangombyong badhe nyuwun pamit. Pramila doa kawilujengan mugi-mugi anggen kita jengkar saking punika papan panggenan tumuju wismanipun piyambak-piyambak jinangkung karaharjan dening Allah Subhanahu wa taala kundur kanthi wilujeng sowang-sowang amin ya rabbal alamin. Salajengipun mbok bilih anggen kawula matur kirang tatas
kirang tetes kirang nuju prana dumateng penggalih panjenengan sedaya kula nyuwun agunging samudra pangaksama ingkang sak kathah-kathahipun ing wusana wallahu yuwafiquna ila ma fihi khairul islam wal muslimin wa khairul arusyain wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing sedya rawuhipun kadang pisan hadun inji minangka talang aturipun basa saking Bapak Kastawi miwah Ibu Simah. Salajengipun tumanggaping atur minangka Bapak ingkang hamengku gati awit Bapak Marzinah miwah sakala wangsanipun lir kadya pindho kajugukan Wukir Sari kalebane ing Segara Madu. Mila anggenipun badhe matur hamba barakan anca sing sedya minangka duta talar ngatur basa hanun injih kepareng jengkar saking sangsana palenggahanipun tumuju sasana Medhara Sabda panjenenganipun Bapak Gacuk. Tinimbalan Bapak Gacuk wekdal sacekawipun suwawi kula dherekaken sumangga. Nyuwun sewu. Wong nek wis setengah umur nyuwun semunggah semonten niku pun bediting. Nggih. Tapi nek Mas Pranoto cara nggih fresh semorot-semorote munggah mudhun munggah muneh mudhun neh munggah meneh ya kuat nggih. Sewu bediting saestu apa meneh niki udan-udan teles nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Solikin kalau ping kalih kula nggih kedah ping kalih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasih semangat Bapak Ibu nggih. Bismillah alhamdulillah. La haula wala quwata illa billah amma ba'd. Al-muhtaramin para alim, para sepuh, aji sepuh ingkang saestu pantes hanambi sekaring pakurmatan, para bapak saha para ibu tamu undangan sedaya merunggan dumateng panjenenganipun kadang besan boten sanes Bapak Kastawi dalah Ibu Simah ingkang boten asing lagi. Ingkang dahat Sinudarsono. Monggo saderengipun kula sekedhik matur wonten jengat sami langkung rumiyin nggih monggo kita mboten bosen-bosenipun tansah nyaosaken syukur wontenipun Allah Subhanahu wa taala bi kholi alhamdulillah wa syukurillah. Dene menapa ngantos pawian siang menika kula dalah panjenengan sami tasih kaparingan hidayah seinayahipun sehingga saged makempal rawuh wonten dalemipun Saibul Bait kanthi kabagas swarasan. Selawat Nabi bi khali Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ingkang saestu kita tenggo-tenggo syafaatul ummah widini wat dunia ilal akhirah. Amin Allahumma. Para rawuh sami ingkang menulya perlu kauningan jumbuh menapa ingkang dibanturaken sederek kula nem Mas Pambiwara mbok bilih kula Cumantaka. Matur wonten ngarsa panjenengan sami mboten sanes amprat ngemban duta srayanipun keluarga ageng swargi Bapak Soekardi dalah Ibu Marzinah ingkang saestu saking bombong saha bombonging manah sinudan para kadang werda mitra karoh sehingga boten saged matur pribadi sewau anggenipun badhe matur pribadi namung kandhek ing madyaning jangka
Kaleres ingkang tinuding tinatah wonten ing sang menika kula para sedherek. Ingkang sepindah kula ngaturaken ahlan wa sahlan fi sudrunikum, sugeng rawuh, sugeng pinarak, sugeng ing samudayanipun saha kula aturi ngedhapi menapa ingkang sampun dibaturaken saking Sahibul Hajah nggih menika keluarga ageng Ibu Marjinah kanthi merdu saha merdi kaning penggalih. Sampun telas sedaya Pak nggih. Alhamdulillah. Salajengipun nyuwun pangapunten ingkang kathah, mbok bilih anggenipun paring pangkurmatan nampi panjenengan sedaya. Sajak kirang pas kirang cocok wonten anala panjenengan sami keluarga ageng Ibu Marjinah saestu ngrumaosi sedaya atur pakurmatan menika tebih saking pengangen panjenengan sedaya. Pramila menawi leres ingkang saged kula aturaken sepindah malih nyuwun samudraning pangapunten ingkang tanpa pepindhan. Para rawuh ingkang salajengipun inggih menika wos gatos hananggapi menapa ingkang dados aturipun saking kadang besan. Kala wau ingkang dipun salirani Bapak Solikin boten sanes namung masrahaken putra putrinipun ingkang sesilih Ulfa Duwi Widyaningsih. Lali badhe ping pindho kula lali. Ya sewu nggih. Nggih manten putri. Saestu kula tampi kanthi suka rena ing penggalih. Ampun kuatos Bapak kastawi sinaosa menika putra mantu sampun kula anggep pindha putra kula pribadi. Badhe kula didik, badhe kula paring seserepan, kula glawentah kanthi saestu pindha putra kula pribadi. Ananging ugi dawah gosok wangsulipun mbok bilih sinaosa caket nggih pendak-pendak kala mangsa sami dolan wonten RT kalih RW sekawan sisih kidul kula suwun kanthi sanget ampun ngantos nggadahi raos sangga runggi ewuh pakewuh nggih anggenipun paring panyelatu utaminipun anak kula ribut Pranyono. Monggo dipun gulawentah paringi ngelmu ingkang manfaat ing amrihipun menapa kranten menawi dipun pirsani anak kula ribut Pranyono menika sajak sampun ageng, sajak sampun adiwasa. Ananging sejatosipun tasih cugluk ing samudayanipun, tasih kirang ing samudayanipun, langkung-langkung ing babakan gegriyan enggal. Pramila sepindah malih nyuwun sewu sinaosa anak kula ribut Pranyono menika putra mantu kalih panjenengan kula suwun kanthi sanget ampun ngantos dipun ban cindhe saha ban ciladan. Ngaten nggih Pak Kasti saha Ibu nggih. Kalau ugi dipun aturaken sesampunipun pawiwahan wonten ing sang menika paripurna sedaya pandherek saking Bapak Kastawi kalau wau badhe nyuwun pamit langsung nggih aturipun boten nyipeng mangke dalu saged wangsul malih lek-lekan kalian mirsani orkes dangdut nggih nek kula mireng orkesipun Panglima ngaten nggih. Nah, kula suwun kanthi sanget kadang pisan supados rawuh sedaya nggih, sedaya pendherekipun nggih supados nderek mangayu bagya mangke dalu. Prarawuh janjanipun kadang pisan menika tasih kapang sanget, tasih kangen sanget kepengin guyon-guyon parikena nggih nanging reneng sedaya kala wau sampun sami ngersakaken kondur pindah malih tebih saking raos panundung sewang-sewang mugi bedal panjenengan saking mriki ngantos dalemipun piyambak-piyambak tansah manggya widodо lir ing sambikala mekaten saha semanten ingkang saged kula aturaken
kirang langkung nyuwun gunging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tolong Mas Pranoto. Nggih, mohon Pak, nggih. Kula dicekli ya Mas. Wah, iya, ngoten lho Mas. Iya, terima kasih. Aku jumlah saya piye lah. Oh, nggih pun sawah. Mas, mati. Tes, nggih, kula diperkosa Prantocara kan nyekar sepisan nggih, sepisan sak tasih kerantos. Manganten nggih. Penganten. Nggih, ampun kondurian Pak Gajo, cerak mawon kok dicedak mawon nggih. Langkung rumiyin kersane ngantene medalian nggih. Nggih. Monggo kersane medalian, Mbak mantene. Hadirin yang berbahagia, dapat menunjukkan pandangan panjenengan, inilah kedua mempelai Mas Ribut Pranyono bergandengan dengan Mbak Ulfa Dwi Widyaningsih dengan lantunan doa suci dari tamu yang hadir menambah momen suci, momen bahagia untuk kedua mempelai. Hadirin berbahagia, inilah Mas Ribut Pranyono, putra tercinta dari Bapak Sukadi almarhum dan juga Ibu Marjinah, yang telah resmi mempersunting kekasih idaman Ulfa Dwi Widyaningsih, putri tercinta dari Bapak Kastawi dan juga Ibu Sima. Sederetan mata yang hadir, tamu undangan memberikan doa restu untuk kedua mempelai. Semoga Mbak Ulfa dan juga Mas Ribut dapat mewujudkan mahalika rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin Allahumma amin. Baik Pak Gaju, monggo. Nggih. Untuk Bapak Ibu, ini sekedar informasi bahwa tadi tidak ada konsepan foto keluarga. Jadi semuanya yang hadir dengan rasa hormat panjenengan dipun aturin derek foto keluarga. Ada, kalau ada diserahkan ke saya, kalau tidak ada nggih tak panggil umum saja. Semuanya saja dimohon untuk berfoto bersama kedua mempelai. Sekali lagi Bapak Ibu jangan berdiri dulu, ampun kondur rumiyin panjenengan kadherekaken foto keluarga. Untuk Mbak Brismet nanti Putri Domas panjenengan tugasnya terakhir nanti foto bersama kedua mempelai. Sabar Pak Gajung nggih, tak wasake engkang badhe foto nggih Pak Gajung nggih. Iya, iya. Oke. Ini oke baik. Langkung rumiyin saking keluarga besar mempelai mempelai wanita, keluarga besar dari Bapak Kastawi, keluarga Mbah Muhaimin, keluarga Yuyun, keluarga Pipin, keluarga Lekno, mewah keluarga Depu, yang lain-lain menyusul. Nggih, monggo. Baik itu dari keluarga besar Bapak Kastawi dan juga ini selanjutnya keluarga besar dari Ibu Marjinah, Mbah Penny Bulungan sekeluarga, Mbah Mur sekeluarga, Mbah So sekeluarga, Lek Karmini sekeluarga, Mbah Suwarni Darwi sekeluarga, Mbah Rusdi sekeluarga, Ali Sentolo sekeluarga, Kak Yono sekeluarga, Mbah Ripto sekeluarga, Mbah Sumadi sekeluarga, Didiono sekeluarga, Mbak Lis sekeluarga, Bowo sekeluarga, Mbah Mariati sekeluarga, Lek Supri Branjung, Lek Ngatono, Lek Wakini, Mbah Bani sekeluarga, Mbah Rasimin sekeluarga, Ibu Patona sekeluarga, Dika sekeluarga, Kak Yanto sekeluarga. Monggo Bapak Ibu, untuk nama-nama semuanya sudah saya panggil, mohon langsung berdiri, boten urut, boten nopo-nopo. Awit niki boten foto mundut BLT, nggih. Langsung saja naik ke atas panggung, menyatu dengan kedua mempelai. Untuk selanjutnya, koncoku Pak Gacuk, monggo ayo ketemu nyanyi-nyanyi bareng Pak Gacuk, monggo. Ditemani Dek Leli ya, monggo yuk.